lani ora Petro Dun nek wis iki mengko kretane tak undur kita lenono dosa tak serete nggih lah niki dosa muga diseret aja kedlarung-dlarung anggonmu nuruti marang kasenengan ora maido yen to pancen kowe iki tresnane kelawan garwa nanging kudu pilah ya Wisnu ing antar Wisnu karo Ismaya kuwi bareng-bareng nggone tumindak rumeksa katentremaning jagat raya mulai ning tembunge memayu rahayuning jiwa memayu rahayuning kulawarga memayu rahayuning sasama entek-entekane memayu rahayuning bawana lah nek ning lakon kaya ngene kowe turu ki terus kapan tuk war mbuktekke tembung iki mau moko nyatane kamu lamun entek temekaning pati kabeh moko ratune ora mikir ora kowe mung mikir butuhmu dhewe kesenengane bojomu kowe mung bela marang katresnan saiki pikiren kowe tresnani karo Widawati iki pancen bener kowe tresnani Citrawati iki bener ning katresnanmu ku ya nggawa para kawula apa kelakon kowe tresnani bojomu ning kawulamu entek Wisnumu nyandi meling mungging karena pangandikane Roki Lurah Badranaya ingkang wis nyalira Sang Hyang Ismaya. Diwutnya mangkono. Sang Prabu Arjuna Sasra nyalira Sang Hyang Bathara Wisnu sigra mangrurah satru murka greka wungu nendra. Tangimu kerinan kowe, tekse ora kerinan wancine, kowe tangi balamu wis entek. Mati kabeh. Klebu patihmu sing mbok golo-golo. Rina wengi mbok loriting. Ambak semantri, patih swagamu diar tak pateni. Dus malane ngrat gelag-gelang bawana sukertaning bumi. Kowe dosa muka sarahamu. Kowe ganggu gawe katentremaning Prabu Sri Arjuna Sasra. Yen to pancen mengkono aku mung minangka dadi dutaning adil, ngadili wong angkara murka kaya dedapuramu. Ayo, maju ke para ngarep. Ah, kelakon mati dening aku.
sastra aku timbang mbok bondo tangan mbok srimpung sikil kuwi. Aku patenono. Ora nguripke kuwi, mulai aku ya ora mateni karo kuwi ning aku weneng bakal melehake karo kuwi. Aku ora bakal mateni kuwi, yen aku mateni kuwi dosa Rahwana sebab aku ya ora nguripke karo kowe mula dina iki kowe mung bakal tak bondo tanganmu tak srimpung sikilmu kowe bakal tak pareni nganggo tampar bakal tak seret nganggo krita aduh mati aku Kula dina iki Dasamuka mengko dibongkok. Nggih. Yen wis dibongkok ditaleni kelawan kreta. Mengko bakal tak brandangake. Aduh. Aku lho patenono wae. Ampun dipateni, ampun. Mengko anggere lengane entek engko ora mudhar. Wong kaya ngono kok dadi ngentek-entekke anu, Truk. Apike jane rasa diseret kreta, Truk. Nah terus goleke jaran loro sing gedhe-gedhe sikile Dasamuka ditaleni wonengen dicencang karo jaran kuwi kok diplayokke ngalor karo ngidul dibetet sing seru wadah aduh yo aku bakal piye aku urung kowe bengok urung nek ora Tru sadurunge Dasamuka kowe mati golekno linggis terus diobong sing nganti mengangi kae. Sing nganti abing kae. Heeh. Ku terus dilepke nggon silite Dasamuka. Mak. Tani ora. Petrudun. Nek wis iki mengko kretane tak undurke talenono Dasamuka tak serete. Nggih. Lah niki Dasamuka diseret. Kapake wong edan wis to meneng wae dipareni sikile kok tokormu kok aja rono-rono kuwi ora aduh yo iki aja kenceng-kenceng ora kenceng yo ucul yo ngapur ae ora aduh kuwi tambangane gedhe men ora gedhe yo pedhot nah iki talekke karo kene mengke kula ngraosaken nggih Mas raosipun kados menapa anu sinuwun mengki aku ditoke dalan sing halus nggen krakal-krakalan niku nggen watu-watu sing lincip-lincip waduh aku bakal piye aku iki ambok ampune kaya ngene iki apa iki ya mati aku Pak Tong Maruda yang ngawi dikatrek kali code sapa sing gawe alah dadi terus-teruske
Dasamuka temekaning pati entek lakone iki. Arjuna Sastra, mandheg kok dhisik ya, sabar Ger. Pak Pom Warudoyo gawe kader kali codi sapa sing gawe ditawuren nggih Arjuna Sastra wonten timbalan iki ngadhewu bukulut mengko dhisik sabar ya nggih aja mbok bacot-bacotake Arjuna Sastra iki mengko yen to ngati mbok bacot-bacotake wah iki malah ngowahi kodrating Bathara ayo yo aku iki tulungono aku iki hei meneng ora? Lagi omongan bengak-bengok. Wong kok lara kepenak suarane kempar-kempor lapor. Ora meneng. Tak sotek. Arjuna Sastra wonten timbalan iki ngadhawu. Wis rucaten bromantianira. Aku ngerti yen to iki kelangan para wadyabala. Saiki lumarana dhisik. Rahwana lumarana mboten pukulun mboten badhe kula luwari menawi perlu badhe kula pejahi nek mbok pateni kowe jenenge ngrusak jangane iki mbok ngrusak lalakon ngono wis to uculana luwih dhisik pukulun kula purun ngluwari kayan Rahwana menawi para wadyabala menika kedah wangsul gesang malih kowe njaluk uripe para wadyabalamu inggih pukulun jalaran kula rumaos lepat ngantos lir wanggen kula mboten ngayomi kanjeng para kawula dasih ya saiki mengkene perkara para wadyabalamu sing wis padha temekaning pati bisa tak waluyakake ning siji sing ora bakal bisa diwaluyakake sinten pukulun Semantri tetep temekaning pati mongko menika ingkang kula tresnani sampun setunggal kemawon Semantri kemawon ingkang pun gesangaken wonten ingkang sanesipun boten dados menapa ora bisa pancen kudu mengkono sebab kowe ora ngerti jaman untran-untran ana ing Maespati mapan ya kuwi ana ing Taman Sri Wedari patine Sukasrana nah adine Sumantri lakon kuwi ora bakal bisa diwiradati kuwi wis kodrat kudu mengkono kudu mbok rilakake ya mau tekan semono Sumantri anggone Purwita marang kowe nggih Arjuna Sastra mekaten pukulun iya mbok wiradatono kanggo srana apa wae ora bakal bisa pulih bali meneh jalaran jumbuh kawan karma kang sinandang Arjuna Sastra wis uculana Rahwana Arjuna Sastra wonten dawuh pukulut dadya kepeling wong kuwi yen to keturutan kesukan kuwi aja diumbar nganggo duga ora rina tegese ren kanthi wening sira iku mau Narendra mekaten pukulut iya nganti ngenengake pangorbanan Sumantri kuwi mau sejatine kabeh jumbuh kelawan karmane Sumantri kang den tindakake lan Sukasrana kuwi ora bakal bisa pisah kelawan Sumantri ya Sukasrana ya Sumantri
Inggih Pukulun. Wis, klumpuna timbalana kabeh para raja Narpati padha waluya temah jati, jati temah. Mulya. Arjuna Sastra nggih wonten timbalan kandhane. Nah, iki kabeh para raja Narpati waluya temah jati, jati temah mulya. Ya, nanging nadyan mengkono ya nggih, kebak ing pengati-ati sak pungkure lelakon iki sebab Dasamuka panjalmaning angkara murka. Angkara murka kuwi ora iso dipateni nek ora bareng karo sing sinandhangan kamurkan. Inggih Pukulun. Mula kang saka iku padha nenunguna marang purbaning Gusti kang akarya jagat ya mung kanthi rasa syukur iku mau kang bakal bisa nyaketake marang kamulyan.